Sampeyan milik paham kula monggo niki wonten. Oh, nggih. Ya nggih. Ngeten Sampeyan kula- paham dhewe lah. Kula pun paham Nggih, jenengan nggih. mriki. Mulane Kula iku. pun sedia. Hah? Loh, Proyek miliaran kok terima angklop iku remeh aku apa piye? Lah terus pripun jaluke nomor rekening Ya mawon? aturan. Kirimi nomor rekening mawon. Tidak ayo 2 digit tau pira ngono pantese. Oh, nggih. Mun masuk nggih. Iki padha-padha amane kerja. Bocah diopeni sing apik. Engko masalah liya-liyane aku sing handle kok kono. Ngono sing penting gitu koyo aku yo bati ngono lho. Soale padha aku abot Mas, nyanggani ngene iki Mas. Kantor, kepala takok kabeh. Ngoten. Nggih. Mulane saya padha retine, aja gelo iki sakmono iki Mam. Mboten, mangke Mangke kula tak doser. langsung kula kirimi mawon mangke. Oh, oke, siap. Nggih. Ya ampun ngoten ku tak pasunin nggih. Nggih. Halah metune kula lengki kabeh. Dikei amplop jerek kanggo. Oh, jalukan transferan. Leng sampean ya ngono kok, Pak. Lah ngono kepiye ta, Jo? Leng bayar aku ya jono potong kok. Alah sing kono motong sapa iku mlepuki kowe. Lah jare kok kono 120. Alah iku gawe hanya Nek iki mek 80 kok. Lha iku udah wis apik nek Jo nek penggame 80, penggame macul. Ora njaluk imbuh aku mbet gawe 10 dina wisane. Alah, wong kowe macul iku lek keneng koyo medak taek. Tak kandakno ngono nek ana teko neh ah. Kandakno sapa? Wong mau ah. Bos Alah, apa meng? Lah dhek wis tak sumpeli ya wis anu ah. Wis ngene wae, aja kondo sing bocah-bocah liyane. Kowe tak bayar 150. Sing liyane 80 aja kondo. Sing wong 10 kae. Ya, Pak, ya. Matur nuwun, Pak. Wis ya. Wis menang wae temenan lho ya. Ya. Kowe ucang membiar anyen kok.